Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini mau masak di pinggir sungai. Lah, lalu nyapa toh kok? Lah kok kukur pit dewi kok. Pahit pit. KTW Yul, bareng rasakno. Piye kurang opo ngono? Saiti ae. Kok. Nah, rasane. Piye? Mantep ngono lho rasa ngaleh. Kurang piye? Kurang piye menurutmu jujur? Kene pin. Wis matur urung. Engko gak ada iwak ndi engko? Ya ki morne tempe iki to. Oh iya, Kudune nggo kertas minyak kau. Kene kok idapin. ora duwe. Kok iso ora mlebu. Sudah apa jawaban Bang Bolos sih? Ini mau dulu. Jure bubur kok gak mlebu iki. Berarti iki kayak kene pin ya. Itu berarti Kene Yul, dedekne stok kene ya. Engko ya kono ya. Ya. Di sawah? Ya, kono ya, kono. Oh. Jatuh ta. Ben garing sik, ben garing sik. Dadine awakmu iki metene tuku truk. Ya. Wes wi. Wes kok. Tapi dadian pra. Wes oh. Mengke kok jek nggo sendok asline but. Ora nek ero-eroke kata. 100 sik. Remplung nene. Cek kene lho. Yo, Minyake. jujur jure wis enak saiki barengane kurang pedes iki. Sik to lho. Jujur kok. Pit kok. Jajal pin. Ilate bidu to ilate. Regane ilangu bundang. Kok ngono, ana tenan kok. Ora pedes pin. Enggak wis pedes. Iki kurang pedes. Bener pra kok dene. Pedes. Iki sambel ya. Cek kene Yul, Pak Yul. Lah ngono lho. Ketene. Mbak aku gak tau mancis ketan. Pencak lem. Oh alah gak Walah Yul. ada pedes Yul. Tadi kok. Lah ora teman pedes. Pajane but. iki to. Pajane Aku sik man sampe. Oh alah bocah sih lagi mangan sambel iki ya. Sambel iki. Piye Yul? Masalah kayak gimana sambel piye to, David iki? Lah kok masa seumur hidup ora tau makan sambel? Lah lho. tok, kasang tok. Ya ora mungkin. Oh alah. Masa kira tau makan sambel Awake ngene iki? ben pas mubang ning kene aku agun kowe ya makan sambel. Ah iya. Iki to. Berarti 2 kali. Lah balik makan sambel pecel barang iki sambel. Sambel kok. Mungkin lah. Pisan. Yo. Ora pedes piye to bocah kuwi lho kocok. Kita bocah ibut. Unik men. Mercah loro marai. Telu sik gak apa. Yang kanut. Wes bisa apa? Betul padahal tidak sing pasti. Oh sik to urung wae mangan kok. Yul. Wis mangan. Enggak kan tas mete sik. Apane to? Rokok. Wah. Kamu kok iki kebenet sih? Ojo, mukane wis cah Apa-apa. belum berumur. Belum berumur wi. Mau ngene aku mau. Aku tahu aku. Sambele wis enak, Bos. Peso. Besok Ini gini ya, Ya wes wis ampun neh. bisa Bos. Nah. Bos ya. Bos. Ngono. Ora engko nang terus ngene. Oke lanjutan ning kono. Iya engko sik to Saiki gentana. piye? Piye sambele ki kurang piye to? Sudah bos lho piye. Tapi terus ngombe pedesen lho. Bocah iki cah Kayak dingi. Iya, Pizza iya, kan iya. kita kok ya lah. Jangan pizza win. duyan. Sama pizza durung. Cah pecah lho cah iki. Pizza seneng. Kan aneh kan. Gus iki. Tagih ngono iki. Lho, Iki jujur nek dadi enak enak. Bar ngono kok teke ngene, dipenyet ngene. Mesti nek kowe ra doyan ora apa-apa aku ya, dadi sampe lucu. ah kaya aku ra doyan kok. Pura-pura wis apa sing mbok rasakno. Lah lho. Lho. Nek mikirku mesti dhek sungkan. Sungkan. Enak karo malah suyul. Ora apa-apa nek ora nek ngomong yo ora doyan. Aku ora doyan kok. Rasane kaya tai ngono kae kok. Aku lho ora doyan. Tapi gak tahu karo wetengmu Lho. Tapi iya. Kowe baru aku kuwi kocok. Kuwi piye to David kuwi lho kocok. Aku karo Yulia mawi pindho gak doyan aku. Tawar. Gak tawar gak tau. Rasane. Rasane kaya apa? Rasane piye to? Piye menurutmu? Lanyang selene, yo tengah-tengah iki lho. Enak tapi. Enak. Sele? Gak.
Ya kok sele iki lho. Ora gak ngeluh. Apane to kok enek selene barang bojone, Bud. Sele iki piye to, Pit? Piksa kok enek selen. Lho, piye to? Iki lho direkam. Piye maksude piksa kok enek selene iki maksude piye? Akeh sade lho. Iya. Sam DP to, sam DP. Sam. Sam pecok. Wah, lho malah angkasa kono lho. Wis angkasa jenenge. Oh, Angkasa. angkasa. Luar biasa. Kok iso dhek keben sih rokok? Lah dhek kan iki tuwek to. Ora ini kaya Petruk kok tuwek pita cilik. Bener wis gak apa-apa, Gak apa-apa. Tapi kan tahu to. Ya, lho. Marai kebenet terus dhek kaya marai sungkan. Oh, ngono lho. Oh tahu. Oh, wir tau live TikTok rokokan. Nek TikTok sih enggak masak. Gak apa-apa. Nek TikTok emang kebenet. gak oleh rokok. Nek Maksudnya gak boget YouTube. 18 lho. Ya, YouTube iki gak apa-apa. Nah, saiki ngene lho. Saiki Piye blok piye jelas blok. Pemane nang YouTube gak apa-apa. Lah lupi rokok gak apa-apa kan? Lho, di ben yo. Dhisik yo kebenet. Rata-rata gelar merah gara-gara. Ya ngono kuwi lho. Saiki dukawan baru wis gede kaya ngono. Rokok nang YouTube cek kebenet sekarang apa wajah cimu. Iya, trae. Tapi dukawan emang wis 17 tahun ya? Ya, Wes kan nek kamerane ya maksudnya. kan gawe KTP karo aku. Si anak-anak to. Iki aku Kamu bayar piro sih, Bit? 4 Lho, 24 lho. 24 tahun. 24 tapi Masa wajah. likur kowe? Ambeknya gak dikut. Aku Itu piro? Likur. Siapa yang jadi generasi Kevin? Omonganmu wil kosok. Ya aku tahun ngarep rabi lho, Bayu. Kosok kok takok. Utang sih iki. Sering. Wes meteng. Nah, Ora apa-apa. jadi ngono lur. Enggak nek ribet meteng. Oh iya. Cok, buka to. Piye to? Piye? Aja tau ngarep gitu, Bud. omae ndi? Ya gak ngerti topi itu main di. Iki jere pakane pin. Piye? Rabi karena betul. Dulu rabi karena apa wis gemule. Oh ya ora. Ora apa dikancing kabeh pakane arep lebih gak iso. Oh. Ini ndi apa? Pawan itu kancing. Ya nek apa to panjang. Oh, pantes saiki kerja keras. Oh. Nah, saiki dhek sing cinta yang dulu sudah berat sudah diputus saiki ganti traktor pengen mencari hasil buat pernikahan. Oke, amin ora apa-apa. Alhamdulillah. Mau menikah, Bos. Oh iya. Ya alhamdulillah, Bud. Kowe dukung pra to? Dukung aku. Dukung. Jadi Saya alhamdulillah. penting kerja tenanan. Lho, Bro. Aja ning koneng. Lah, Bot aja jangan. Aja ning guyangan wis Ora tahu aku kok. ya Allah. Larane wis rabi, apa nek Diana isih ning guyangan iku banget. Lah arep pengen jajan gak apa-apa. Gak oleh, Bro, malah tak tahu. Kemantar apa? Kalau sing langganane. Aku ora tahu. Aku. Ya aku ora tahu kok. Lah sing bocah Lah, saya wah. ning go lawu. Ya ora kayak beda liya biyen. Saiki wis spray ya. Beda bos kayak Masa beda. ndang ning omah ndang nyapa lho kok leren rono. Hanya- Hanya koyo ngene iki. Ribut yo. Aku ora tahu. Mulai langsung go mulai. Aku ora tahu Lah sebab Bos. lewat nang guri kae. Lah kayak ngake dulurku ngawur. Dilore bengi-bengi. Lewat nyapa kok lewat guri gak karep. Maka lawang aruke dikancing, Bud. Ya sekali buka to. Sing ngancing sapa? Dikancer mbok aku kayak Ini kan ngawur. mlebu Jog-jog kok. Lagi buka nang ngarep. Gak kena lawan dikancing kok. Omonganmu lho. Jedok kowe mbok aku turu kok jedok ku lho. Rupen wong turu barang kok. Nek tong guyangan tak opo panjenengan ngono kae tok. Nek kono golek jangkrik, Bos. Tahu liwat. Alah tenang omonganmu. Ikut-ikut. Dobyo nang. Gak tahu. Tak tahu. Tapi belum nek dijak. Moh. Gak apa-apa, Pit. Gak mudeng kok. Iki nyoper gene yo ngono kok. Kok lah. Gene wis biasa lah wong sopir truk karena iki wajar turu di maju jalan iki wajar. Ya wis lho. Jadi kaya nggawa tewek wis wajar. Ngono lho. Apa sing rok? Dewe wani ora to? Wani wi kok. Iki anu wiane kok gak enak. Lah rasa kuwi kok. Gak wani pin. Gak wani. Karena apa plite dinglu. Oh ya. Piye? Nek direkam barang kok demi. Piye to maksudnya David kuwi lho? Kok
Nyapa potong? Gak kok. Potong rambut kok. Bukan cukup keliling. Wes ngene bos iki vlog siang hari ini saya sudah akhiri. Purworejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.